Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanahum ma'a imanihim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ihwana wa kuntum ala safa khufratin minan nari fa anqadhakum minha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi min ahli sidqi wa wafa. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat ittaqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim aidan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayah. Para sederek kaum muslimin, monggo kita sami netepi takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala kelawan takwa ingkang estu kados tujuan kula panjenengan sedaya nindakaken siam Ramadan. Inggih menika tujuan siam Ramadan inggih menika la'allakum tattaqun. Supados dados pribadi, supados dados tiang-tiang ingkang takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Takwa inggih menika imtisalul awamira wastinabun nawahi. Takwa inggih menika nindakaken sedaya ingkang dipun dawuhaken Allah lan nedhi menapa ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kairing donga, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya termasuk muttaqin, tiyang ingkang badhe pikantuk kabejan gesang wonten alam donya menika ngantos benjang wonten ing akhirat. Allahumma amin. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat rahimakumullah. Syukur kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit kula lan panjenengan sedaya saged nemoni Idul Fitri. Idul Fitri menika menawi bahasa ingkang sampun dipun cakaken inggih menika kembali dateng suci. Kula lan panjenengan sedaya nglampahi siang wulan Ramadan, ibadah-ibadah sunnah, salat tarawih, salat witir berjamaah, sedekah, maos Quran lan sak panunggalanipun. Sedaya menika amal saleh ingkang badhe nglebur amal utawi dosa kula lan panjenengan sedaya ingkang medal wonten saking wulan Ramadan mlebet Idul Fitri menika kembali suci kados bayi ingkang dipun lairaken wonten ing ngalam donya. Mula sepindah malih kita syukur kanthi dhateng Allah kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil. Jamaah salat Id rahimakumullah. Wekdal samangke umat Islam dunia termasuk umat Islam kita mriki nembe dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Ujian ingkang paling ageng inggih menika
kula lan sedaya ketinggalan wonten ing segala bidang. Khususipun menawi dunia kula lan sedaya ketinggalan wonten ing urusan persatuan, politik, ekonomi, sosial, budaya. Persatuan model persederek wonten ing sekitar kula lan panjenengan sedaya namung beda sekedhik menika sami mungsuhan. Setunggal kunut, setunggal boten kunut menika sami mungsuhan. Setunggal ngangge usoli, setunggal boten menika kadang saling menyalahkan. Dereng lintu-lintunipun salat tarawih enten ingkang kalih dosa, enten ingkang 8 saling menyalahkan. Enten ingkang ngangge tradisi, ingkang boten ugi saling menyalahkan, merasa benar sendiri para sederek. Menika ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wonten ing masalah politik dunia, kula panjenengan minangka umat Islam sering dipun adu domba sesami Islam. Sesami Islam diadu domba, diperangaken, malah kadang-kadang sesami Islam mungsuhan, nanging kalih tiang-tiang ingkang boten Islam rangkulan sami-sami mungsuhi kanca kula Islam sedaya. Wonten ing masalah ekonomi, kula lan panjenengan sedaya ugi ketinggalan. Awet engkang mendominasi, engkang menguasai ekonomi dunia, ekonomi Indonesia, mungkin ekonomi sekitar kula lan panjenengan sedaya dede orang dede tiang Islam. Nanging kadang menika tiang sanes Islam malah kadang-kadang tiang monco negari. Kula lan panjenengan namung konsumsi, kula lan panjenengan namung ngangge barang-barang saking beliau, saking kelompok-kelompok menika. Engkang monggo Allah sampun dawuh, engkang kula waos ing ajeng inggih menika a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Lan sira kabeh padha berpegang teguh, padha gocekana agamane Allah Subhanahu wa taala, lan aja padha congkrah, aja padha gredah, aja padha padutun namung masalah-masalah ingkang gedhe. Saking ayat menika jelas para sederek. Menawi kula panjenengan sedaya beda pendapat dipun kembalaken, dipun wangsulaken menawi menika beda agama ngangge dasar lakum dinukum waliyadin, agamamu agamamu, agamaku agamaku tak lakonane. Nanging menawi sesami muslim wonten perbedaan pendapat, walana a'maluna walakum a'malukum. Amalku ya tak amalne sebab kulon aku duwe dasar. Amalmu ya amalno sebab sliramu kabeh mesti ya duwe dasar. Menawi sampun ngoten, insyaallah kerukunan mangke saged terbentuk. Kula lan sedaya saged membangun ekonomi, saged membangun politik lan sanes-sanesipun. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Id rahimakumullah. Nyikapi kahanan ingkang mekaten, monggo kita tangi gumregah sing-singkan dengan baju kita bangun, kita midhangetaken ngendikanipun Syekh Mustafa Al-Hulayani, inna fi yadi subhan amrul umat wa fi iqdamihim ayataha. Sak temene ana ing tangane pemuda nasib umat lan maju mundure umat uga ana ing tangane pemuda. Miderek dawuh menika cocok sanget bila menawi badhe bangun umat, kedah bangun mulai pemudanipun, kedah bangun mulai remajanipun, kedah bangun saking generasi-generasi penerus. Wonten desa cetak, wonten karisma. Kaula remaja Islam silaturahmi dan amaliyah. Purun kerjasama kali pemerintah desa cetak. Kahanan mengatur menika perlu dipupuk sebab pedal samangke kathah organisasi-organisasi
ingkang memusuhi pemerintah, kathah organisasi-organisasi ingkang boten matuk kalih pemerintah, kathah organisasi-organisasi ingkang bahkan menganggap pemerintah Indonesia menika kafir. Saking menika para sedherek, kadang ingkang mengkafirkan pemerintah ingkang akhiripun bertindak radikal, kekerasan. Kados kadang ingkang dipun lampahi wonten awal saderengipun bulan Ramadan, kathah pengeboman sekeluarga, ngebom mungsuh-mungsuh sapanunggalanipun menika estu bukan tuntunan, bukan aturan saking agami kita, agami Islam. Dados para remaja Islam desa Jedak kanton ngarahaken supados kegiatan keumatan tambah ngrembaka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah salat Id rahimakumullah. Pemuda, remaja, penentu wajah bangsa. Sedasa kalih dasa taun ingkang badhe dumugi. Pripun wajah Jedak mriki, pripun wajah Indonesia saged dipun tingali saking sikap pemudanipun, kebiasaanipun pemuda saat menika. Menawi saat menika pemudanipun seneng kegiatan keagamaan, kegiatan seni ingkang didasari keagamaan, kumpulan-kumpulan ingkang didasari keagamaan, insyaallah sedasa kalih dasa taun ingkang badhe dumugi, umat Islam Jedak mriki lan Indonesia saged dados umat Islam ingkang kuat di segala bidang. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dawuh, hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna laqtibaru lidati. Ingkang artosipun uripe pemuda demi Allah kudu kanthi ilmu lan takwa. Menawa pemuda wau ora duwe ilmu lan takwa, pemuda wau ora ana apa-apane, tidak ada apa-apanya. Saking dawuh menika para rawuh, pemuda ingkang sepindah kedah mempunyai ilmu, pemuda kedah sinau, pemuda kedah kuliah, pemuda kedah belajar, kedah kuliah ngantos perguruan tinggi, segala jurusan, saged jurusan umum, saged jurusan agama, jurusan matematika, jurusan IPA lan sak panunggalanipun. Ugi mangke saged jurusan sosial, politik lan budaya. Wontene lingkungan pendidikan menika wonten 3 para sedherek. Ingkang sepindah inggih menika lingkungan formal, ingkang angka kalih inggih menika lingkungan non formal, ingkang angka 3 inggih menika informal. Pendidikan formal inggih menika sekolah-sekolah, madrasah-madrasah ingkang di bawah naungan pemerintah. Ingkang angka kalih inggih menika non formal, inggih menika kursus-kursus madrasah diniyah, TPQ lan sak panunggalanipun. Ingkang angka 3 informal inggih menika keluarga lan masyarakat. Pendidikan informal inggih tanggung jawab tiyang sepuh kalih ngarahaken putra lan putrinipun dhateng kesaenan menika kewajibanipun tiyang sepah. Mulai saking keluarga ingkang sae insyaallah mangke dadosaken masyarakat sae. Keluarga ingkang awon mangke jalari masyarakat dados awon. Salajengipun lingkungan inggih lingkungan pemuda. Menawi pemuda serawung lingkungan sae kados to wonten ing Jedak menika karisma lan sapanunggalanipun seni ugi dasari ingkang beragama, politik beragama lan sapanunggalanipun ingkang didasari agama, mangke
pemuda remaja mangke dados sae. Nanging menawi pemuda menika srawungipun wonten lingkungan ingkang awon, lingkungan ahli maksiat, lingkungan hura-hura, lingkungan foya-foya, insyaallah remaja 10-20 tahun mangke dados remaja ingkang boten migunani nanging malah mencemarkan nama baik desa, nama baik bangsa lan sapanunggalipun. Engkang Allah kalih rawuh inggih pemuda kedah kagungan takwa. Lampahipun sesuai kalih tuntunan agami, tuntunan agama Islam. Menawi dados pejabat inggih dados pejabat ingkang takwa. Menawi dados petani ingkang takwa. Menawi dados karyawan ugi karyawan ingkang takwa. Menawi dados napa kemawon dados tiyang ingkang takwa ingkang sae migunani dhateng bangsa lan negara ugi masyarakat desa lan sapanunggalipun. Akhiripun kula ngajak para pemuda karisma, mari belajar baik ilmu umum, agama. Jadilah orang Islam yang punya intak alias punya iman dan takwa, dan juga punya iptek, punya ilmu pengetahuan dan teknologi. Menawi sampun monggo dakwah kanthi kados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Al-ayah. Menawi sampun kagungan intak kita ajak-ajak datang masyarakat kanthi dasar bil hikmah, kanthi dasar ilmu pengetahuan ugi ingkang kalih wal mau'izatil hasanah, kanthi dasar nasihat ingkang sae. Ampun menggunakan kekerasan, ampun menggunakan radikal, ampun menggunakan ingkang merusak lan sapanunggalipun. Lan menawi kedah debat ugi wajadilhum billati hiya ahsan, kedah debat, kedah diskusi ingkang sae. Para tiyang sepuh, monggo putra lan putripun dipun awasi, pun rakati supados dados putra putri ingkang migunani, sebab kula lan panjenengan menika termasuk pemimpin. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Sak temene sliramu kabeh iku pemimpin, lan sliramu kabeh bakal dijaluki pertanggungjawabanipun wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah paring ridho sehingga ngadepi gesang menika kula tansah istiqomah, tansah saged gegondelan dhateng agami kita, agami Islam, dhateng para pemuda. Mugi-mugi dados penerus kula lan panjenengan sedaya ingkang sae, ingkang saged mengharumkan nama desa, nama kecamatan, kabupaten, bahkan nama bangsa kita, bangsa Indonesia. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima puasa kita, siam kita, ibadah kita, sholat kita, sedekah kita, dan semua amal soleh kita semua, sehingga kita keluar dari bulan Ramadan ini benar-benar menjadi orang yang Idul Fitri, layak mendapat gelar minal aidin wal faizin. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa bi qawli yahtadil muhtadun. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ayati bil ifrahi was surur wa da'afa lil mutakin azazilal ujur wa kamala dhiyafata fi yaumil idi li umumil mu'minina fi sa'yihimul mashkur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-ghafurul ghafur wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasulul ladzi nala min rabbih ma lam yanalhu malakum maqarabu wa la rasulun tahurun mabrur. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi alladzina kanu yarjuna tijaratan lan tabur. Wassalaman tasliman katsira amma ba'du fa ya ayyuhal ikhwan ittaqullah wa alamu ya ikhwani rahimakumullah inna yawmakum yawma adin yatajallallahu fihi ala ibadihi min kulli muqimin wa musafir fayubahi lakum malaikatu wa antum mukabiruna fihi idharu lisairi fi kulli makanin tahir. Faqala Allah ta'ala lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in warda anna mahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i min wal amwat. Allahumma fa anal ghala wal bala wal fahsya wal munkar wal qahta wal wata wa suyuf al muhtalimata wa sataida wal amradi wal mihan wal fitan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassa wa min budanil muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin wa la dzikrullahi akbar.